Jane ditumpaki lho, gile ngenteng ditumpaki. Ini lur sorone wong tani. Kuwi bose kuwi bose. Ki bayar iki kok. Iya iki kok. Rada mepet, rada mepet. Blok sing kanan. Ya Pak Romo nang klendeh lek kowe mepet. Jam tayang kurang. Cek lawas sih. Cek lawas. Biar bayarnya apa sih tak tuku aku bingung kan. Ki wedhus barang sak didol apa terus tak ki apa kok akeh-akeh. Wis ngene apa? Urung. Piro to kek? 8. Jalukku 9. 8 juta. Jalukku 9 juta. Boyo. Sedaya kabeh. Jarku yo yo ngono. Lah kon Krayan City barang aku gak gah. Menger. Kalau bubas we, kuwi bubas. Tugas iki ngebok ora? Heh? Tugas iki ne. Lah nyapa? Heeh. Kayak wedhus cemprek kono seru ki. Nyapa to kek, Pak? Oh, anake kelingan godhong nek wis warane koyo embuh. Biyen lanang saiki wedok. Ki calone lanang neh. Kadung nimpal sregep tak nganu semprot anu guyang. Heeh.